A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Libtigha'i mardatillah wa litahsil maqasidina litolabis salamah wal barakah fiddini wa dunya wal akhirah syafaati rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Sanila hadrati nabiyina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi alihi wa sahbihi aswajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Usan ila hadrati nabiyina Balya bin Malkan bin Qalbin bin Syam bin Nuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sanila hadrati musannifu hadzal kitab Fathul Qarib wa nafa'ana. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Sanila hadrati Sultanul Awliya'i Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahul aziz wa Sultanul Awliya'i Sayyidina Syekh Hasan Ali As-Sadili qaddasallahu sirrahul aziz. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ausan ila hadrati Sayyidina Kiai Haji Raden Munawir bin Abdullah Roz wa Sultan wa Syekhuna Simbah Kiai Ali bin Maksum wa Simbah Yai Hamid Abdul Hamid Pasuruan wa Simbah Yai Mansur bin Khalil wa Simbah Yai Alizan wa Simbah Yai Hasan Bisri bin Fanani wa Simbah Yai Rifqi Ali bin Maksum wa Simbah Yai Wasimbah Yai Barokah Tanasari Wasimbah Yai Ahmad Ali Tajul Arifin Wasimbah Yai Ahmad Saifullah Fatajul Arifin wa masyayyihihi wa masyayyihim wa usulihim wa furu'ihim wa ilainal hadirina ma'hum ajma'in syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadza utawi kilah dawuh iku mak dawuh Silaima qalahu kang wis ngendika ing mak sapa An-Nawawi Imam Nawawi fi Raudhatin ing dalem kitab Raudhah. Lakinnahu tapi ne Imam Nawawi iku qala dawuh sapa Imam Nawawi fil Majmu'i ing dalem sarai kitab Majmu'. Rupane dawuh inna itlaqil jumhuri temen sak tuhune kamutlakane ulama jumhur iku yaqtadi ngukumi utawa nututi utawa nuntut sapa ulama jumhur adal farqi ing ora anane persulayan. Manut karo kiamat ulama sing masyhur kewaliane dadi slamet. Mumpung tesih urip tesih gesang kula lanjenan manut guru sing jelas kewaliane jelas masyhure. Ulama sing jelas masyhur kewaliane ing boten sing pun sedo Mbah Hamid, Abdul Hamid Pasuruan,
terus Mbah Munawir Krapyak, Mbah Nawawi Abdul Aziz, Mbah Ruwani, kathah ulama-ulama sing masyhur kewaliane kados dene Mbah Kiai Ali Masum, Mbah Kiai Abdul Kafi, Kafi Awal, Kafi Sani, Mbah Abdurrahman. Engko kabeh sing ditawasuli wonten wasilah hariah iku qutbul irsad, dadi petunjuk bagi umat yang masih dalam kegelapan, istiqomah oleh nglakoni amaliyah para wali, penanggung jawab dunya akhirat jelas senden maring Gusti Allah lantaran Kanjeng Nabi Muhammad. Angel, belum tentu orang yang taubatan nasuha ketemu dengan ulama-ulama yang masyhur kewaliane. Kebanyakan dodolan agama, kebanyakan jualan agama, kebanyakan seneng viral, seneng mewah, seneng gemerlape dunya. Dadi aja pisan-pisan seneng gemerlape dunya iki wis ngasor wae, senajan duit ya omong ora duit meneng. Tapi nek ana kebaikan amaliyah kita support paling utama. Iki angel, kathah tiang sing tobat ning mboten nemu penanggung jawab akhirat. Dangu niku alure dangu sanget. Dadi pun mari mawon pun alhamdulillah napa malih sampai ketemu orang yang mampu bertanggung jawab dunia akhirat, jamin selamat dunia akhirate. Niki cerita Syekh Mahfud Ali Tajul Arifin kuwi duwe santri bodoh banget. Santrine tesih urip naminipun Hamdani niku saged dipun tuweni nek niku dados supir khususe Syekh Mahfud Ali Tajul Arifin. Supire sanes supir mobil ning becak teng pundi mawon becak, dados becake supir ngantar kemana-mana beliau dakwah menggunakan becak zaman riyin. Ning mlakune becak iki ora kaya becak saiki, iso tekan Jakarta, iso tekan Baghdad, iso tekan Dindi. Dan niku santri niku dipun ijazahi sumpah nyawa. Ni kowe awakmu ki yakin apa ora nek aku ki gelare kekasih Gusti Allah? Nggih yakin, Mbah. Nek ora yakin ra usah melu aku. Estu saumur urip kula nderek jenengan, Mbah. Lajeng nek ngoten niku kula ijazahi sumpah nyawa ni misal wonten tiyang ingkang alim utawa tiyang sing cerita bab agama ning mung isone cerita-cerita jenengan langsung sanjang mawon. Guruku kuwi kekasih Gusti Allah. Nek jenengan mboten yakin kalian guru kula, monggo sumpah nyawa. Akhire sumpah nyawa niku kiyaine niku santrine kathah lerep bubar santrine njur mati. Lah niki hati-hati karo ulama sing jelas amale, jelas kewaliane masyhur ana ing akhirat utawa ing dalem dunya. Lah Syekh Mahfud Ali niku teng Baghdad jaroh mlampah sangune lillahi taala. Napa kemawon kula lan jenengan ajeng mlampah napa mawon ampun pikiran sangune duit utawa ATM utawa kepripun. Sangune niku lillahi taala. Tangi turu aja langsung aku ra ndek duit utawa kepriye, lillahi taala Gusti kula nglampahi gesang wonten alam dunya. Nah, ngoten niku lakone wong urip mboten usah pikiran sing werna-werna, obahe pikir tindak lampahe sangune lillahi taala. Niki santri sing kinasih Hamdani wonge bodho ning diijazahi sumpah nyawa. Nek wonten sing werna-werna pun salaman mawon. Kula manut akhirat derek Syekh Mahfud Ali Tajul Arifin. Nek jenengan ngajak-ngajak kula jenengan dereng jelas akhirate. Lah niki Syekh Mahfud Ali niku nggih tiap ada kerumitan bangsa atau negara mengalami kesusahan piyambake saged
medar kaweruh rapat tertentu kalian Nabi Khidir kalian Nabi Ilyas sing tesih gesang. Nggih pun sang masyhur. Ning nggih kathah sing mosok lase Mbajati Mahfud Ali kok wali. Nyatane bojone kathah. Lah iki wong sing model ngoten niku rusak imane sengsara terlunta-lunta seumur urip. Manuta pangandikane ulama sing jelas kewaliane masyhur ing donya lan akhirat. Mbah Munawir Abdul Razak niku nggih ulama ahli Quran turunan keraton, jelas keilmuan Qur'ane. Nek maca Quran napa sentrale nggih kalih Mbah Munawir niku jelas tanggung jawab kesalahan lisan napa kemawon mboten dados dosane merga sanad Qur'ane jelas. Mbah Najib Abdul Qadir bin Kiai Munawir Abdul Razak niku jelas. Dadi nek maca Quran ora sak baene. Nek sak baene ya teroris mawon niku oleh maca Quran lenyeh. Pundi wonten teroris mboten lenyeh Qur'ane. Nah merga ora lenyeh, merga ora senden sanade dadine penafsiran Al-Qur'an dadi sekarepe dhewe nuruti membuat negara sendiri. Wah iki hati-hati ayat Qur'an tanpa sanad salah makna dadi teroris. Salah makna ngebom KM ngebom perjudian, ngebom niki nek sampai salah sanad harusnya Al-Qur'an iku tumancepe ana ing jero dada tanpa dinulis iso diwaca sak hurufe alon-alon. Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan ati kula niku dilebeti isine alif lam mim. Alif lam mim Gusti kula nyuwun wong kula saged apale alif lam mim nek maca Quran mripate samar weruh tulisan Arab kaya dene cacing. Wah niki niku estu ngati-ati wacan Quran tanpa sanad nyebabke dadi teroris musuh negara. Musuh negara nggih diopeni, dibisniskan seolah-olah sandiwara tanpa ana rampunge. Kabeh semenes urip ning donya iki isine mung sandiwara. Adunya mata'ul ghurur, bunga-bunga nglacutake, seneng sedelo susah ya sedelo, seneng lacut, seneng nipu. Mula ampun ngantos atine ketetesan sifat-sifat sing dadi bungae lacut. Wah nyaman estu ning dibahagiakan dengan cara-cara yang tidak benar. Tapi wong alame Gusti Allah niku proses. Alame Gusti Allah tiyang niku saged geser ana ing ridhone Gusti Allah melalui proses yang banyak lama sekali. Nek mboten kepanggih estu kekasih Gusti Allah puluhan tahun nembe saged semeleh. Nek mboten nggih wayahe mboten gadah duit, ekonomine oleng njur telepon kancane. Pripun carane niki? Napa sing saged dikalkulasi, napa sing saged dispekulasi dadi duit, maling, nyolong, napa cari yang tidak beresiko tinggi. Lah niki wong kabeh melawan hukum, tindakan melawan hukum niku nek hukume Gusti Allah niku mboten langsung diazab ning bertahap. Nek hukum negara nggih mboten langsung di niku digap ning diinte satu persatu lalu di BAP di segala macam niku hukum duniawi kabeh. Mula ana kanca sing teko terlihat orang lain utawa mboten kenal harus diverifikasi kebenarannya, harus diverifikasi ke aslian prilakune. Aja njur langsung percaya kok ketoke apik tenanan kok. Ora ngerti ahli sihir, ahli sulapan, agamane ngerti njur 78. Iki kena kabeh. Repot zaman akhir. Zaman akhir agama dadi bumbu-bumbu mencari uang. Ya, maca wakingah mawon niku sebagai alat memperlancar rezeki. Tong pundi mawon nggih nek istiqomah
dados. Alif lam mim mawon istiqomah nggih dados. Moga kelas riyen para ulama le nandur ayat ana ing atine umate niku bermacam-macam prilakune, ana sing bangsat, ana sing maling, ana sing tukang judi warna-warna. Lah niki ditanduri ayat siji-siji alif lam mim karo gaweane niku diaturke karo Gusti Allah. Gusti, kula niki nyambet gawene ontene mung niki. BR terbatas. Tapi kula estu pengen ngertos dalan sing panjenengan kersakake. Terus tiap nyekel nimbang niku diaturaken karo pangerane. Bismillahirrahmanirrahim. Kabeh sing ana dadi gawean diaturaken karo pangeran. Aja mung langsung dicepeng. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti, kula nyepeng niki samure niki kula manut dawuh jenengan ajeng kangge mbabat sampah agama napa kangge belah degan. Napa nggih nariki tukang parkir. Niki kena pasal terus. Misal kekerasan niki angel saiki mlaku kabeh hukum dunia nyata ikut campur. Bismillahirrahmanirrahim. Manut ulama jumhur jelas. Aja manut wong sing kok nembe anyaran dadi kiai, nembe anyaran viral, nembe pinter maca kitabe, aja sing model-model ngoten niku ning didelok jejake niki backingane sinten ulama masyhur nasabe napa mboten. Apa gawe-gawe amaliyah senenge mujahadah ning mboten ate nyambut gawe. Kumpul dzikir wirid mboten ate nyambut gawe. Lebih terhormat teroris ning jero. Nah, belajar Quran terus dihafal ning mboten dieksekusi mati ditobatkan sampai akhir zaman. Yo nek mati nang jero penjara kowe wong duwe iman sing salah ning teko mergo seneng maca Al-Qur'an oleh pituduh Gusti Allah ya ora ngerti. Mergo pituduh niku hake Gusti Allah. Ngomong hidayah. Saderenge mlampah hidayah niku wonten naminipun ilham. Saderenge ilham niku prilakune seneng gawe kebagusan. Gawe kebagusan mboten tandang bulu, mboten pandang bulu. Kancane sing maksiat sing napa nggih sering disodakoi, sering ditulungi niku nembe masuk ke lama-kelamaan setelah seneng nulung kalian tiang lonte nopo melase kejen mati ora ditulungi, mati ora ono sing dongake, aku tak urun mitung dina tahlilan sampai ngwis-ngwisi. Nah perilaku sing ngoten niku ndadeke atine lembut njur oleh ilham. Ora langsung mari tapi ya tetep perilaku mendem maten tesih melekat. Ketika datang ilham piyambake niku sudah memfilter barang maksiat mboten kula lampahi. Sawise oleh ilham jarang berbuat baik pada tempat yang salah. Misal kaya sedekah dateng bangsa patung niki mboten dingge. Nah sedekah dateng tiang-tiang munafik niki salah sedekah. Ning kalau menuju ke ilham niku dianggap sedekah sae. Tapi nek umpun makome ilham mboten nate berbuat baik pada tempat yang salah. Memberi santunan pada fakir miskin, buka yayasan fakir miskin, yatim piatu, mengelola yayasan yatim piatu, jor akhire mboten mung larene sing yatim piatu ning ibune digasak, dilonteni, dizinat, dijak hotel napa malih pun anake jenengan kula tanggung jawab. Paling niku kiyaine lah niki model-model wong sing golek duit ana ing agama untuk kepentingan ekonomi. Terus njur awuse niku bantuan-bantuan nopo untuk fakir miskin dikorupsi ya mati bosok dadi batang celeng. Juake wetenge gedhe blendung. Oh jerone isine nanah. Lah niki wong-wong seneng memakan hak-hak anak yatim. Niku ampun ngantos. Sedekah dateng masjid niku nggih di spekulasi.
sering nggih jamaah napa mboten? Nek mboten nggih ndadosake masjid sing nggo ibadah bangsa jin. Nah niki dispekulasi sing tenanan. Amalia sing jelas amalia nggih bangun nggen wudu. Dugi kapanpun air itu menjadi toharoh utama. Wes kono mes salat apa ora penting wudu. Nah niki bab sawuse netepi amalia kebaikan mboten salah alokasi dana utawa alokasi tenaga jur oleh hidayah nembit tukul imane. Ada iman yang tidak tersesat. Nah iki prosesnya suwi wong tobat. Bismillahirrahmanirrahim. Manut ulama jumhur adamal farqi ing ora anane persulayan. Wis enggak ada, ulama semua sepakat golongane wong ahli tobat dungane bisa membuka pintu langit. Doanya orang yang taubat dan nasuha idune mandi utawa doanya sangat dikabulkan dan membuka pintu langit. Nah, muga kula lanjutan estu Gusti kula sampun dados golongane tiyang ahli maksiat, ahli zina, ahli merepotkan orang lain, nanging sebab uteke kula mboten ngertos pituduh dalane jenengan. Amargi mekaten kula mung pengin panjenengan kersa nampi tobatipun kula kados dene tobatipun para kekasih panjenengan. Amin. Lan iku dadi wong sing oleh hidayah slamet dunya akhirate. Muga-muga kabeh rencang sing dereng oleh hidayah dongake mawon, mboten usah napa males utawa wah engkae polahe ngoten niku. Istiqomah dalam berdoa. Entah itu siapapun, perilakunya apapun, doakan untuk keselamatan dunia akhirat. Iki rencang-rencang kabeh dongake nek meh turu, Gusti sedaya rencang kula sing nate utang mboten dibayar, sing nate beto barahe kula mboten dibayar, sing nate ngebuki kula golongan aparat sing nate napa mawon menyiksa saya dalam ruangan senyap, mugi panjenengan paringi hidayah jur tukulake imane dados tiyang ingkang slamet dunya akhirate. Lah mangke nempun pecah jenengan nang kene teng mriki jenengan niku gantian nggih kula seleksi saniki. Kudu ngaku jenengan. Wah, gampang temen mlebu surga, gampang temen masuk ana ing swarga. Iki jine aku ki golongane sing tobatan nasuha dan wis ACC jelas dadi penjaga pintu swarga. Sing maune nyeltik, sing maune warna-warna ndadeke di belakang barisan orang yang tobatan nasuha. Bismillahirrahmanirrahim. A'dha'it tayammumi ae baina a'dha'i tayammumi tegese ing dalem antarane pira-pira gautone wong kang tayamum wa ghairuha lan ing dalem liyane antarane pira-pira gautone wong kang tayamum wa yustaratu lan den syaratake fil jabirati ing dalem perban. Wis perban ki alat bantu ketika kita terluka, menutupi luka luar gampang ditutup nganggo perban. Ning siapa tahu luka dalam, minum obat pereda nyeri, obat penenang, kudu overdosis apa mawon apa impus denom segala macam. Ning niki untuk penenang. Angel wong sing memakan nopo-nopone harus menggunakan bantuan penenang. Nek penenange wong sing iman akeh istighfar, atine senden karo Gusti Allah, akeh ndungane Gusti kula ampun mlampah ngoten iki dereng tenang. Ketika mau tidur otak melayang-layang seperti berenang di lautan. Glosor ora ana bedane karo kula. Hewan apa yang hidupnya di 3 alam? Ya ula sing dawane 200 meter, buntute ning banyu, awake ning jero rong, terus gulune ning jero omahe wong, ndase mangan pitik. Nah, itu hewan yang hidup di
banyak alam. Pulau sing dawa kuwi mangan barange wong. Iki bab pangan, jangan sampai pencernaan kita melalui proses panjang seperti prosesnya perut ular. Menungso ya wis maksimal. Jika ular menelan sesuatu tanpa diproses tapi dibusukan, menungso ya kudu sing sehat, menelan sesuatu yang haknya perut dicukupi, haknya otak dicukupi, haknya hati dicukupi, haknya perilaku apa, minum susu apa, minum ginseng, obat kuate nopo, misal nopo mawon niku ngangge la haula wala quwata illa billah, Gusti tanpa kekuatan saking panjenengan kula mboten gadah daya napa-napa. Niki daya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Temen satune Gusti utang kula, perilaku kula, urusane kula dados buron, urusane kula dados tiyang kang boten sae, sedaya niku kula serahake dhateng panjenengan. Innalillahi, inna temen satuhune urip kula, ambekan kula, perilaku kula dalam dunia gelap maupun dunia terang, dalam kebaikan maupun dalam kesesatan, semua perilaku tentang gade menggade 303 127 sedaya kula pasrahake dhateng panjenengan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dan teman satu deh, hanya Engkau ya Allah yang maha bisa menyelesaikan semua urusanku, hidupku, dari semua apapun kalangannya, semua saya kembalikan kepada panjenengan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.